Lir tandure Tepuk tangan untuk kota Pasuruan di malam hari ini. Wah. Hebat luar biasa. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Mas Gareng dan Dik Bagong. Piye, Truk? Piye, Mas? Ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung syukur kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala kang wis malimbarke berkah
kenikmatan sing wujude kesehatan. Becik kesehatan lahir, uga kesehatan batin. Mokal tanpa nikmating pangeran, aku Mas Gareng lan Dik Bagong bisa tetunggalan mapan ana ing Gor Untung Suropati ing bengi iki. Wah. Iki ujub kabule apa, Truk? Piye? Ujub kabule apa? Acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi mengeti ambal warsa utawa hari jadi Kota Pasuruan sing wis ngancik ke 338 tahun. Dengan slogan gandeng tangan wujudkan Kota Pasuruan bersih, tertib dan guyub rukun. Wah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mula wis sak wajibe awake dhewe ngaturake matur nuwun ya, Truk. Jelas Mas Gareng, jelas. Ngaturke panuwun ingkang tanpa upami, terima kasih yang sangat banyak. Kula aturaken konjuk khususon dhateng pepunden kula ingkang sampun kula anggep bapak kula piyambak. Inggih menika Bapak Wali Kota Pasuruan, Bapak Dr. Andes Haji Saifullah Yusuf utawi Gus Ipul. Ingkang sarta Bapak Wakil Wali Kota Pasuruan Bapak Haji Adi Wibowo sarta seluruh jajaran punggawaning praja kang mapan wonten ing Pasuruan kula ngaturaken panuwun. Karo aja lali ngaturke panuwun karo Pak Susanto. Heeh. Kuwi sing jembatani awake dhewe iso pentas ning kene, Truk. Alhamdulillah. Ning jane jujur ya Mas Gareng karo Dik Bagong. Aku pentas ana ing Kota Pasuruan bengi iki jane ya enek senenge, enek susahe. Kok enek senenge, enek susahe iki piye? Senenge iso jembarke silaturahmi, ngraketke paseduluran karo warga masyarakat Pasuruan. Lah susahe apa, Truk? Nah, susahe ngene. Aku iki pas dikabari ya toh karo panitia. Aku ki ora ngerti nek acarane bengi iki hari jadi ki ora ngerti. Tak kira ki acarane ya wis wong omahan utawa acarane masyarakat pedesaan. Loh, ayo kudune seneng lho, Truk. Acarane malah gede, acarane malah meriah, hari jadi Kota Pasuruan. Loh, senenge seneng, ya ta? Ngerti ya nek acarane hari jadi, nek ku pasang rego kemurahan iki. Boten, Ding, boten, gojek. Kota Pasuruan identik dengan kota santri masih, betul. Cok kadangkala ana sing memandang sebelah mata, ya toh? Akeh to wong sing ngomong santri ki arep dadi apa? Santri ki ora iso cekel gawean. Namun statement kuwi terpatahkan. Buktine Kota Pasuruan dipegang oleh wali kota yang berlatar belakangkan seorang santri yaitu Gus Ipul, ya toh? Durung pejabat liyane, Durung pejabat liyane kuwi akeh sing saka kalangan santri. Gubernur Jawa Timur Bu Khofifah kuwi ya santri. Almarhum Gus Dur mantan presiden RI kuwi ya santri. Wakil presiden RI ya toh, Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin kuwi ya santri. Mula nek santri dipandang sebelah mata, aku ya ndak trima. Mergo dalang akbar ki ya saka keluarga santri, ngono. Ngono, ayo no. Iya. Saka keluarga santri aku jane nek diceluk Gus ya rada memper ngono. Wekidus. Nah, tapi rumangsaku Gus Ipul kuwi adalah sosok pejabat yang tawaduk. Tawaduk ki manane apa? Rendah hati. Buktine rendah hatine Gus Ipul apa? Nah, sawangan kayak pejabat-pejabat liyane ya ta. Nek Pak Jokowi kae, kae merintise saka wali kota Solo. Munggah gubernur Jakarta, terus presiden RI. Oh, ngono. Putrane Pak Jokowi, Mas Gibran. Kae merintise pengusaha, dadi wali kota Solo, ya ta? Terus calone ya arep munggah neh. Lah Gus Ipul bar dadi menteri mudhun ning wakil gubernur kok terus dadi wali kota lho. Kuwi membuktikan pejabat yang tawaduk dan rendah hati, kira. Wis to, Mas Gareng, aku iki percaya. Jenengan sekseni nggih, Pak Bu, omongane dalang ning isor lampu niku mandi, ngono.
Jenengan sekseni, rampung iki, rampung wayangan iki ke depan mbok kapan. Gus Ipul nak diangkat meneh derajate karo Gusti Allah. Tenan niku. Tenan, ngono, percaya mawon kalih kula. Mergo bagi Gus Ipul tidak penting apapun jabatannya, yang terpenting adalah bermanfaat bagi masyarakat. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat bagi manusia yang lain. Nah, mergo apapun jabatane, gitu. Presiden iso leren, gubernur iso mundur, bupati iso ganti, camat iso tamat, lurah iso kalah. Gelar sing paling abadi kuwi adalah husnul khotimah, ngono. Mergo husnul khotimah kuwi undu-unduane pakarti lan perbuatan. Cerdas. Ngene iki dalang sing digoleki dibutuhkan ana era milenial, era Gen Z iki ya ngene iki. Dalang sing iso nentremke kahanan. Ayo. Apa meneh iki wis bubar musim pemilu. Pilpres lan pilihan wakil rakyat sudah selesai. Ayo sing wis ya wis sapa wae presidene sing dadi senadyan wis ketok sing dadi sapa ayo didukung visi misine. Aja nganti ngrusak seduluran. Beda pilihan kuwi 5 tahun pisan ning yen seduluran kuwi langgeng abadi. Tegese selawase. Ngono, Truk. Heeh. Ndongakne apa, Truk? Kanggo Kota Pasuruan. Muga-muga sak rampunge wayangan Kota Pasuruan bisa selangkah lebih maju, menorehkan banyak prestasi, ayem tentrem wargane. Dadi kutha sing baldatun, thayyibatun warapun gofur gemah ripah karta tata raharja. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Sambahanku rintan lan dalah manglimang waktu kanggo mresta mungkar lan nafsu. Aja nganti kliru mong Gusti Allah. Sekali lagi, Dik ya.
tambahanmu rintan lan tuang limang waktu kanggo mrasta bongkar lan Pagelaran wayang pada malam hari ini juga disiarkan langsung live streaming lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Jadi iki sing nonton memantau ora mung ana ing TKP, ana ing lokasi ning dipantau seluruh dunia melalui channel YouTube Asta Brata Media. Oh ngono terus. Heeh. Tur iki yo beda karo biasane. Bedane iki ora sewengi. Oh ngono. Heeh. Jadi iki acara instansi panyuwun saka panitia ya ngono. Jane ya iman nggawa alat akeh-akeh kaya ngene tekan nganjuk ning ora sewengi, ning ora apa-apa, malah enteng aku. Ayo. Iyalah. Mula ayo iki sing dianti-anti wis dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Bintang tamu saka Kota Tahu Kediri, ya ta? Dik Niken Salindri diaturi jumeneng. Ha. Sepatono sing gumyak digawe pemanasan Dik Niken Salindri. Mas Tris, ayo digarap sak jose. Terus. Monggo.